Kudu Pranesa. Para sutresno sawarga pambagya jadilan kreasi Kutha Pranesa Kampir Tengah Kutha Pranesa Sati budaya asli Kampir Tengah Kutha Pranesa maju. Para sutresna sowan pun pambagya jadilan kreasi Kutha Pranesa Kampir Tengah Kutha Pranesa Sati budaya asli Kampir Tengah Kutha Pranesa maju.
jagone kloro rame swarane pating kemroyo aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari sing iki nyunar kulon parane manu ing ngoceh ana wit-witan katon cembruwit seneng atine katon asri dunya saisine ing wayah esuk sakone kloro rapi suarane kating kemroyo ati senengi sedulur tani sengenge nyunar ngulon parane manuk ing ngoceh ana wit-witan pating cemruwit seneng atine katon asri donya saisine eleng-eleng sira manungsa temenono wonuling aji mumpung durung katekan mulai ikat dicuru pati Gatot kaca gambare wayang Abimanyu ra bisa babur ayo kaca padha sembayang dinggo sanggo ning alam kubur kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulistya wicaksana lan lega ing karya kepranan sulat bawane nyoto lantip wasisi wicara wiruku serta wirupa nyoto
soroting netramu yen rasela sajroning batinku ra luput pangrayitaku ana tresno sajroning atiku La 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 la. Bul bul. Timbul. Chos yo. Nyot nyot nyot. Nyot nyot nyot. Nyot nyot nyot. Nyot nyot. Yeah. We wa we. We wa we wa we. We wa we wa we. Yeah. Oh. Ya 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 ya. Hai. Yeah. Jadilan kutha pranesa. Mijil saking gamping tengah. Jadilan kutha pranesa. Mijil saking gamping tengah. Yeah. Miling golek sing saka kamping milang miling golek sing saka kamping kowe milang miling golek sing saka kamping ya ya bocah gunung tetep banget tulungku ora usah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku Banjeti sing dadi
ono latar padha lelungan gegojekan karo aku muga ojo nganti gawe gelo noti nongo tenapeno mrenyo beton ala yo mas Apa kowe kelingan tulantingo maku ono latan podo leluguha kekutekan karo Ayo, atur posisi. Ya. Kasih jalan Mas, kasih jalan. Ya. Yuk, kasih jalan. Ayo dong, dondol. Ayo dol. Yo. Ayo lan. Ayo. Hos. Ya. Lo. Ya. Oh ya. Yo. Ya.
rentak-rentak pacak baris lampaira kiai seperti Joloroso bende beri tambur kang wusya mangungkung pratandha barang prajurit maju maju bebela dosa lan bangsa swara pedhe kang kumandhang terus anindir sesandaan sesautan ramane dasar padang padang jinglang padha lelungguhan Prakanca gembira nyata kang sematine iki lagune kutha tata siapa prajurit kuda kinarepek senopati lan nayaka tetapi karmane sang satriya prajurit siaga ngayahi karya amrasa angkara murka ayu rahayu Kyai Joloroso ing satengahing kalangan para kyai hakrake tata saji kairing gending kuda kanesa angiring joget-jogeteng para putra-putra aja lali budaya sajroning negeri lan lestari sajroning amigunane nusa lan bangsa budaleng sang prajurit yoni te kuda rentak-rentak pacak baris lampaira kiai seperti Joloroso bende beri tambur kang wusya mangungkung pratandha barang prajurit maju maju bebela dosa lan bangsa wis katon alon lampaira wadya bala sampun tata sataji lawe hangawiti gladi Nggak pacare ya. seperti kang gumlegar punya ayat tarikso mangungkung suaranipun bendhe menangka pratandha budhaling para prajurit tata siaga prajurit kuda kinarepek senopati lan nayaka tetapi karmane sang satriya prajurit siaga ngayahi karya amrasta angkara murka ayu rahayu Kyai Joloroso
tunggane yo. Soho, soho. Ya ya, ya ya. Oh. Sentosa, selamat panjang umur dan bahagia. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita akan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia. Tiup duponya. Makan dubonya. Selamat ulang tahun Romo Nur. Ulang tahun kepiro iki? Dikai mic Mbak Duk. Duduk kayak mic Duk. Nah. Ulang tahun kok kayak imik. Yo kok jaluk kiwa tengen. Wingi ra itu entuk suka nggone buendang. Ayo. Buendang nyuwun buendang. Ongko. Wes ditiup. Bulane ya ora enak ya. Ora enak ya dadi golek. Terima kasih surprise buat saya nggih. Nek ngene iki aja ngomongke umur. Sing penting bersyukur diberi kesehatan, panjang umur lan muga-muga iso kanu Pak Bur. Ku rasanya kalau mik isroh engko. Diberi kesehatan dan bisa ngomong anak-anak kedopran esong ngluri-uli budaya Jawa sak teruse. Tepuk tangan kagem kedopran eso, sampun surprise kagem kula. Paringi sehat sedayane. Ora ngono kuwi marang nangis iku. Asu kok. Iki arep sedih malah tok lurus dadi ger-geran. Yang jelas matur nuwun waktu ini usia saya 15 tahun. kira ya aku paling ngarang nih. Paling tidak kalau mau awet enom ya Pak Lurah menika nek ditakoni umur aja ngaku kuwi mesti awet enom. Jadi terima kasih surprise pada saya. Ra enak tenan nih. Tupone. Ya diteruske, Nduk. Dadi sik. Dadi kok dikon. Wis Iki ora. nyanu kok request Apa? karo sing penanggap. Nyanyi sik, nyanyi apa? Nyanyi apa? Nyanyi napa? Derek duet kowe yo. Ayo. Kartonya nama dat kabel yo. Melonya hilatku. Apa nyanyi apa? Sik nggih, nggih, tak nyanyi nggih. Selamat ulang tahun, ulang tahun nih. Oh. Apa? Ulang tahun paringi sehat. Kata tanggapan nggih. Oh. Hah? Ora dicatetane yo ora apa-apa yo. Ya kasmaran wae, kasmaran yo. Aku tak ngomiku dhewe ambune abape Pak Pur iki mesti. Ya ora.
Abab kuwi oke-oke do goleki ya. Adake. Panas ya. Yo kasmaran Mas. Iso. Monggo ingkang badhe maringi saweran kula aturi. Ora ngono kuwi to. Aku njaluk dhewe iso. Biasane ngono kuwi. Bu Endah, nggih. Mana sun sik moh duwite bae. Samar Bu Endah dol. Apa pancen aku kasmaran ora doyan mangan apa maneh dolan pengen segera ketemu dirimu seorang aduh wong ayu tambah nono rasa kangenku. Iso Ayo Mas, ayo. kasmaran Agawe ati tratapan kasmaran mulai kaya wong edan. kasmaran lungguh cecer kadya mantenan muga-muga iki dadi kasunyatan. Iya. Spesial lagu Kasmaran dari Kudo Pranesa. Ada Duk Linda, Duk Ika, Panor Kedah. Duk Anis sing nonton. Sikap Pak, ayo. Apa pancen aku kasmaran Oh, ora doyan mangan apa maneh dolan pengen segera ketemu dirimu seorang aduh wong ayu tambah nono rasa kangenku. apa pancen ngono atimu Mas, yen ono beda rasaning atiku saben dina aku kelingan dirimu duduk Mas tambah ono rasa kangenku. Ayo Kasmaran agawe ati tratapan kasmaran mulai kaya wong edan. kasmaran Tunggu cicir kadya mantenan muga-muga iki dadi kasunyatan. Muga-muga iki dadi kasunyatan. sampun katut. Matur nuwun jaluk apa meneh kowe? Lanjut, aku Lanjut meneh. apa?
Jaluke bundah sik tak nyanyekke. Kena, heh? Alah iki mung selawe kok. Selawe kok bagi loro. Lho selawe iki. Ayo dilanjut ya, monggo. Menapa? Sumangga request dari Mbak Nuri nggih. Cepleng motor, apa? Sikap. Sikap. Ya. Wah, ndak digoleki aku.
Pilih, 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 pilih. Yo. Doni, ayo rombongannya, ayo. Ayo dol, ayo dol. Ayo dal. Dol, dol, dol. Oh, ya. Oh, ya. Dol, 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 dol. Hae, hoi, hoi, ya. Oh, hae. Ya. Topengnya dicopot sih, topengnya copot. Ayo. Nah, kowe mendem gandrung. Ayo. Ayo, yo. Ayo. Yo. Yo ya. Jalan, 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 jalan. Oh ya. Ayo. Ya. Ayo. Kasih jalan yuk, kasih jalan. Ana crita jroning kutha Surabaya. Kota Surabaya. Dok nalika dijajah Walanda. Ana bocah gagatur prakoso sambung kalih pandhekaring bangsa. Soko tanah sabrang. Sawung rono sawung sari si penjajah sabelo projo kabeh mau diterjang. Ana crita jroning kutha Surabaya. Dok nalika dijajah Walanda. Ana bocah gagatur prakoso sawung kalih pandhekaring bangsa. Dasar bocah saka tanah sabrang ra peduli kang dadi pepalang. Sawung rono sawung sari si penjajah sabelo praja kabeh mau diterjang.
bande kumandang terus anitir sesenggaan sesautan iramane dasar padang bulan padha lelungguhan yo prakanca gembira kang sensem atine iki kanca lagune Kutha Pranesa angiringi jejogete putra-putra aja lali budaya sajroning negeri ring lestari terus aja migunani swara bending ngumandang ing terus anitir sesenggaan sesautan iramane dasar padang bulan padha lelungguhan yo prakanca nyata kesengsem atine iki kanca lagune Kutha Pranesa angiringi jogete para putra aja lali budaya sajroning negeri ring lestari terus ing migunani Panitia monggo, panitia.
ijen kentel iki. Rencange mboten rawuh ki. Jenengan kerencangi Mas. Nyuwun direncangi mboten Ki? Dereng didandani iki. Empun kok wis kuat kok. Wis dicor, wis dicor. Ya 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 oh kon ngedusi. Ayo Mas Yuli. Live boy ini neng jero, live boy ini sabune. Panitia monggo.
Kumandang suarane Tulit kapena Panitia monggo.
sendiri mas. Sejak irata lalen amung tansah dadi yen pinuju kegedradi esepe arati wis mari kangen muga-muga tansah temen atiku dadi tentrem amulat mitra kang kasih mari kangen mulat sira mitra tajem jasatiku. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe bakar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi yen pinuju kegelati esemea marati wis mari kangen muga-muga tansah temen atiku dadi tentrem ambulat mitra kang dajem mari kangen mulat sira mitra tajem jasatiku. Tresno Baelalaya, baelalaya, baelalaya. Salalalala, tresnawati digawe uyo. Tresno Baelalaya, baelalaya, baelalaya. Salalalala, tresnawati digawe uyo. Uyok nale Baelalaya, baelalaya, baelalaya. Salalalala, satria ing Madukara. sumpinge Baelalaya, baelalaya, baelalaya. Salalalala, sumping apa, sumping karena. Karnojo Baelalaya, baelalaya, baelalaya. Salalalala, satria ing Madukara. Tresnowati digawe buyo
Jawa sik iki. Diura-urani sik Mas Dut. Injil. Bawani Mas Dut. Dibawani sik Mas Dut. Pamintaku Mas Doni dikancani Mas. Nimasito ase atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawa ngene Kalau dibelah. ki ingon-ingone kathah napa ki datan kinggang sak rambut lamun ado cagete ati yen cedhak tansah mulat sita asih pindho mimi lan mintuna ayo nimas bareng netepi wajib sito asep brayan Ayo Dul, ditoto jarane Dul. ayo Jer ayo dol ayo Jer wong ayu pepucane ngati kaya ngene wong kang nandang asmara apa to awakku dhewe do dewa sawataku welas sono pengawa besok kapan katakan jejer lan wong ayu kumpama nonah kodho tanpa prau prasasat doroden babetri nyidang sarias
critane handere sang beke priya bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe Ngopo to ya kae? Bandara terus Bocah nyepot. yung-yung selendang kuning kang saking bukit swara kurang permono ning wasis aku Mas. Angkrong marang bendara yang sulestyo bicake alis Kos tresno sesidemah Ayo manut Nek. sing waras lah blebeke iki lah blebeke nek meneh Ayo, kapok. ya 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 mripate anggere iso bali kapok ya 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 Selamat, sedaya lepas nyuwun pangapunten. Kupat janure tuwa lepat nyuwun ngapura. Jalali nanggap nes yo.
Dumateng para pamirsa sedaya menika wau bapak kula kalih sampun paripurna. Para wiyaga badhe nedha rumiyin sekedap nggih Bapak Lurah nyuwun wekdal sawetawis gandeng ingkang dadi sampun cekap. Ya caya madang sik. Ha iki. Oi. Pak. Pak. Pak aku durung, Pak. Tolong di setel ke MP3 apa nggon YouTube kan serake. Ngendangi dhewe bae. Ngendangi dhewe. Apa? Oleh nyeket-nyeket kok ora bagi kene kok. Ya. Ayo ndol gak ngedon. Juga sik, wis di setel ke YouTube kan lho. Juga. Emah. Lagune apa sing apik? Oh. Ora YouTube. Demen model saiki ya ngerti YouTube barang. Ditabuhi apa? Ana wong dadi kok melu live ki piye? Oh ya, anu ya. Sayang. Iya. Apa? Oh ya, kesayangan. Yuk kesayangan, Bi. Kesayangan Mas Freddy. Kudone ro Mbak Nuri. Yo Mas, yo kesayangan. Sik aku. Wes. Aku arep nagih utang. Kurang 500. Kok bendina utang terus to Mas Abi? Kok utang wae nggon Utang bang bae wae. ora lunas-lunas to. Len nagih utang diwirang-wirang ning ngarepe wong akeh. Kurang pira ta jane? 500 Le to? Mimi duduk. Duduk. Ya, duduk. Ilate melet. Ilate melet. Nah, Ada penonton, Kaya ada penonton. ingan-inganku. Ayo wis 3 sasi kira bayar-bayar. Awang liadel motor terus itu. Mbak Nuri! Kesayangan Mbak Nuri! Hei! Oh, slow! Ayo ndol. Gara jam mlebu. kalangane ning jero kene lho. Weh, Kidul ngomah, kidul kalangan buri. Mas kesayangan kaya apa rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu alah ajek nang ngono kuwi. bingung rasane tanda rindu awake dhewe golek nang ndi ya Kak kesayangan di DM di WA aku ora balesi. Apa Tegurke. wis lali janji ngendikan bumi wes do golek dhewe ngendi aku goleki tali kotan. aku ra ngemis ning atiku miris iki rasane apa wis ana kantine ngomong kok aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang Linda Sarita.
Sing panen mung kono terus ki wiyogane 200 digo wong 10 kowe 200 dhewe. Oh iya, kayak Abi. Bendara. Ya. Sik. Iki mlebu utang apa? Ki nyaur utang apa? Ayo lanjut. Ya. DP kuwi. Ya. Ayo, Mbak Nuri kecewa iki nggo. Ayo. Gonge ora gelem ngegongi 50. Alah 50. Nah, aku ndak ora ana gonge ra penak rasane. Ya. Yo lanjut. Es teh kok. Ayo pas. dalam kesayangan kaya apa rasane ati iki pawartamu bingung rasane landang rindu sono kantine kamangka aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang Titot karo Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Semoga Pak Lurah. Semoga Pak Lurah. Kehormatan semoga Pak Lurah. Menika dadinipun angel yen boten jenengan boten mantun. Semoga. Oh, sing lebone asu. Nggih. Niki ming Pak Lurah sing ngerti tombone. Heeh. Jupo Ayo, matur sing apik. Matur nuwun, mugi berkah. Iya.
Ya bejane nasib ki ya ngono kuwi kok nur dhewe. Boten Pak Pur.